Enggak mau main sok dhewe, Mas Bro ya, kita sabet aja, Mas Bro. Cus. Iki. Pantuh. Main celok dhewe, Mas Bro. Pokoknya manuk nuk neng pulut, Mas Bro. Penak. Plot. Seger tenan, Mas Bro. Assalamualaikum, Mas Bro. Sahabat sedulurku sedunia dimanapun berada. Jumpa lagi dengan saya Mercon ABS pulang Lubuk Linggau. Mangkat irang balai geseng ya, Mas Bro ya. Saya ini balai geseng panas tenan iki. Pada kesempatan kali ini kita akan telusuri hutan-hutan sini, Mas Bro ya. Kita akan cari spot burung-burung daun, Mas Bro ya. Burung-burung hijau, cak hijau. Semoga kita menemukan targetnya ya, Mas Bro ya. Dan seperti biasa sebelum mulainya, yang belum subscribe silakan subscribe, nyalakan tanda loncengnya juga supaya tidak ketinggalan notifikasi video-video berikutnya, Mas Bro ya. Karena di channel Mercon ABS ini masih banyak trik-trik jitu dan trik gak ruwet ya, Mas Bro ya, trik-trik unik ya, Mas Bro. Dan yang sudah subscribe saya ucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya. Semoga rezekinya Mas Bro tambah banyak, tambah melimpah. Ini sungai ini tembusan Plembang nih, Mas Bro ya. Bisa tembusan Plembang. Ini dengan Wakluk, dengan orang Plembang ini, Mas Bro ya. Ini orang Plembang, Wakluk. Wong Tapati. Kertapati. Kertapati. Asli dusun Kertapati. Kita telusuri. Kita tinggal di pondoknya Wakluk. Itu Pak. Pondok itu pondok ini. Nah. Oh, pondok sampai Pak. Pondok Pak Win. Ada ketek. Habis ngamuk-ngamuk, ngomet-ngomet malah kesini, Mas Bro. Ngomet-ngomet kayak cangkemmu. Ngomet-ngomet. Nah, ini, Mas Bro. Ini, Mas Bro. Yo. Ini ya, ini Mas Bro ya, ini aneh ya. Mana esok kok cewek apa? Tapi mana ngobrol? Ada dua ekor cewek semuanya itu, Mas Bro. Yang mikat pusing jaro manuke sing teko. Rondo-rondo, Mas Bro.
Nah, sama anaknya. Ini Mas Bro, ini jantannya Mas Bro. Nih, Mas Bro. Suruh hinggap sendiri, hinggap. Wes, main celok lah. Ayo Mas Bro. Ini Mas Bro, enggak perlu main tak tampannya Mas Bro ya. Nah, kau. Kau. Dapat Mas Bro. Poin kita Mas Bro. Nah. Mantap Mas Bro. Mas Bro. Cis. Hai. Datang tiga sekaligus Mas Bro. Nih Mas Bro. Asli mana? Ceweknya Mas Bro berantem Mas Bro, ceweknya Mas Bro. Oh, kuwi rebutan lanangan cuk, kaya pas aku direbutne. Alah alah. Santi kae. Yo ngono kuwi Santi karo Maya. Karo Maya kae, rebutan mulut jambak-jambakan. Ngono kuwi. Iya. Salah, rupamu kaya ngono rebutan. Lah piye lho cuk? Lanangan paling ganteng sejagat iki. Rupamu kaya garangan ngono kok iso men. Makane kuwi cocok. Ngantek gue rebutan wedoan matane mbok awone opo piye? Yo jenenge wae pemikat iki mu mercon ABS iki mu yo selain mikat-mikat manuk yo pinter mikat wedok to, Cok. Wah. Iki Mas Bro, wis ireng lintang iki Mas. Wow. Asli lanang tulen kaya aku Mas Bro. Ya. Oke Mas Bro, kita lanjut di depannya ya Mas Bro ya. Timbangane kamera ngeromet-ngeromet. Lanjut ngarep. Melusok iki Mas Bro. Oh. Nggak ada jalan ini. Kita mau masuk ke hutan situ. Lumayan ya. Jalannya Mas Bro. Tebal banget rumputnya. Iki sing garane geseng iki Mas Bro. Wis mantep. Oh, enggak ada jembatan ini Mas Bro ya. Kita cari kayu-kayu rubuh nih. Awas. Cok, wih, gapok itu. Alhamdulillah Mas Bro, sampai Mas Bro. Aduh, luar biasa Mas Bro. Ayo cok, nyebrang cok. Tambah. Melorot nih besok. Melorot, melorot, melorot. Melorot terus, terus. Terus, terus, terus. Aduh. Gak malah kayak cah cilik ngono kowe plorotan. Mas Bro, Mas Bro. Angel, angel. Angel, angel, angel ruwet iki Mas Bro dalane Mas Bro. Wis ngono ngono. Oh. Penekan, petakilan. Iya. Jan persis sing ngono ngonku kae lek wehe penekan, Cok. Dapurmu. Ini aja. Ijo mini Mas Bro ya. Ah, ini Mas Bro ya. Ini ada ijo mini. Re. Don, lo, eh, nanti mana eh, aduh, apa itu eh, rano lah malu, besok rano, lo, apa eh, besok rano lah, nanti, lo, mencari sih,
Nah, iki Mas Bro. Loh, dapat Mas Bro. Dapat Mas Bro. Alhamdulillah Mas Bro. Kalau dewe Mas Bro. Kalau dewe dek Mas Bro. Wah. Hai, Mas Bro. Ah, main jerok dewe Mas Bro. Alhamdulillah Mas Bro. Mantap Mas Bro. Woi, mulus banget ini Mas Bro. Mulus benar-benar mulus banget ini. Mantap, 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 mantap. Tris, alhamdulillahirabbil alamin. Manuk e penak yo tuturane, ora kaya kameramen ruwet tuturane. Oh, dapurmu kaya mencelok dhewe Mas Bro. Pokoknya manuk nuk neng pulut Mas Bro. Penak. Plek. Seger tenan Mas Bro. Jom ini mulus-lus iki kaya aku Mas Bro. Raimu brucal-brucal kaya koral ngono ngomong mulus. Seger Mas Bro ya. Mulai ngelem awakmu kok ora lumrah. Lah timbangane ora mbok lem-lem, timbangane kowe ngelok-ngelokne ya tak lem dhewe toh. Piye? Wong mbok ora kayak Mas Bro ya. Wah, mulus banget ini Mas Bro. Mas Bro. Oh, oke Mas Bro. Aduh, mantap Mas Bro. Oke Mas Bro ya. Kita lanjut ke depan situ Mas Bro. Ini Mas Bro ya, ini ada hijau mini Mas Bro ya. Nih, hijau Mas Bro. Masun. Ah, Masun. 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 Ayo nang main celok dhewe nang. Dhewe. Kacak dhewe. Rasane main celok dhewe nang. Rasane tak jogok main celok dhewe. Ayo. Kon main kok dhewe pesen main kok dhewe yo. Dhewe nang. Yo mentok dhewe yo. Mentok dhewe. Penting ya, San. Oh, rasa ngelangel. Kayak ada suwan gitu. Nah, mesok ya. Enggak mau mesok sini Mas Bro ya, kita sabet aja Mas Bro. Cus! Mantap. Wah, cum ini jumbo nih Mas Bro. Walah kayak rambatan muncang. Wih, besar banget Mas Bro bodinya. Wih, bodinya kayak bodiku nih. Besar tinggi. Watakmu sigar kowe. Loh, rambatan kok itu. Wis, mantap Mas Bro. Mas Bro. Wih. Sama Mas Bro. Pokok elek ngene iki. Kopi susu jelas aman iki Mas Bro ya. Walaupun bulan puasa tetap aman iki Mas Bro. Iki rambatan nyuwun iki. Oke Mas Bro ya, mungkin hanya ini saja, pokoknya tetap aman kabeh ya Mas Bro ya.